Lunga ado-ado, padha golek rejeki. Wis dadi tujuane kanca-kanca saiki. Apa sing iso dadi karepan supaya uripe oleh akeh kabegjan. Let's go, Mr. Bowser. Let's go, Mr. Bowser. Rimo opo anane, endi sing iso digawe, kabeh iku barokah Gusti sing kuwasa. Aja do rumangsa, paling hebat dhewe. Bolak-balik zaman bisa dadi sebabe. Intro zero. Kabar sehat kabeh, alhamdulillah. Konco-konco desa do berkah. Ora krasa wektu, urip iku cepet. Bunga rasa kerja penting do slamet. Panjatkan doa untuk kawan-kawan semua. Musik hip hop ini untuk hiburan semata. Bila berkah kita harus mensyukurinya, dan semua itu akan kembali kepadanya. Endi sing iso digawe kabeh